Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Manutawi sapa wong iku tolaban golek sapa malaikat ingsun. Hati kelawan perkara sing hak wajah membakar nemu sapa mandi ingsun. Paman dawuh sapa wong iku tolaban golek sapa man. Wairi liyane ingsun lan ya cita ora bakal nemu sapa mandi ingsun. Jelas. Man tolaban bil haqqi wajadani wa man tolaban wairi lam yajid. Wajah saya pengen urusan ini gampang. Ada urusan kebutuhan istimewa. Barfazu monggo ninggalno sapa sira kabeh. Ya ahlal ardi ahli bumi. Ma ing perkara antum kang utawi sira kabeh iku alaihi ngatasi. Iku alaihi ngatasi ma nururi saking muncul kalau dunia ini gagal sirno maka illa mata'ul dunia ini sirno orang gagal selawasi keluarga sekolah dunia ini keluarga sekolah malah mau yang dunia berdunia ini malah wong sing berdunia leluhkan berlebihan itu banyak ini wong sing yang bahagiakan itu sak keselmu, sak lembokmu nanti ngejake waktu kepikiran nanti orang karuan dinai wong punya bayangan orang iso bakal ke tapi kalau aku menghindar sebuah bayangan orang terlalu tahu yang itu malah bayangan semua jadi itu tahu prinsipnya mantolah bil hak diwajada punya sedoyo ingin urusan dunia akhirat yang gampang nyata oleh Gusti Allah. Ini oleh Gusti Allah. Mergo wong sing eling Gusti Allah bakal sudah eling. Bismillahirrahmanirrahim. Wa lumu lan rene sapa sira kabeh ila karunati. Mari biro-biro kemuliaan ingsun. Wa musyawarah lan kekancang ingsun. Wa mujalah lan awal ingsun. Maknane nyata oleh Gusti Allah. Jadi jadi Gusti Allah sing paling optimal, sing paling sae niku piye? Nalikane awake dhewe kondisi kepenak, pikiran enak, hati enak, rezeki lancar, suasana hati nyaman, nanti kiriman lancar, rokokmu enak, kopimu enak. Tapi syukur ning Gusti Allah, kowe nyadar ning Gusti Allah. Perintahnya ta'arufu ila wafir. Kowe nyadar ning Gusti Allah nalikane kahanan jembar kahanan longgar, hatimu pas seneng delalah jangan pas enggak delalah kiriman pas lancar. Penyadar orang Gusti Allah nek ragake piye pas sehat kali Gusti Allah pilih Gusti Allah nang Allah ya ora apa minimal bisa eling Gusti tinggal beber belas ora ini nah atine gek seneng lali ora eling Gusti Allah ning atine gek susah gek eling Gusti Allah Gusti Allah sapa Wansu lan podo arino sapa sira kabeh bi kelawan ingsun. Segaro ning Gusti Allah. Ani bakal ngaringi ingsun kum ing sira kabeh. Awake dhewe eling Gusti Allah. Gusti Allah luwih eling maring awake dhewe.
Kula Yesus nyedak ning Gusti Allah, nyaket ning Gusti Allah, Gusti Allah kowe nyaket ning awake. Wa usari ulan bakalake wa usari ulan aki-aki ingsun ila mahabbatikum maring seneng sira kabeh. Lho niki dadi awake dhewe nyedak Gusti Allah bakal disenengi Gusti Allah. Lah kula sedaya nyaket ning Gusti Allah kuwi ora iso ucul saka sing jenenge ulama. Kula sedaya iso ngaji, iso ibadah, tapi ora iso ucul saka jasa-jasane guru-gurune awake dhewe. Dawuhe Gusti Allah dan ayat Al-Qur'an kul in kuntum tuhibbuna wa fattabi'uni yuhibbukum. Nah, awake dhewe pengin seneng Gusti Allah manut Nabi. Apa sing jajake Nabi Muhammad dicoba. Lah kula dhewe sedaya iso kenal Nabi ora liya karo jalur mata rantai sanad sing nuju Nabi sinten niku guru-gurune awake dhewe. Kula dhewe sedaya iso ngerti apa sunai Kanjeng Nabi, napa sing diremeni Kanjeng Nabi. Ya makane niku kula yen saya kudu seneng. Niku kul yen kuntum tuhibbuna wa fattabi'uni yuhibbukum wa. Nah awake dhewe pengen disenengi Gusti Allah, dadi wong sing meneng Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi awake dhewe ora iso maksud Nabi. Ana jalur makanan lain sing gawe bojone Kanjeng Nabi. Pak ini karena sedune ingsun ibu kolak tu dadi akil to nyidakake ingsun. Tinata ahibai ing endute, endute lumpuh, lemah. Tinata ahibai ing lemah ing pira-pira kekasih ingsun. Tinati Ibrahim saking lemahe Nabi Ibrahim. Khalili yo kang dadi kekasih ingsun iki. Wong-wong sing seneng Gusti Allah niku ora kutina ta akibat minti mati Ibrahim. Iku warga saka lemahe Nabi Ibrahim. Sing jalur keturunane Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ki nabi sing luar biasa. Nabi sing luar biasa sing ngendi sing bakal nurunke Nabi Muhammad niku saka turunan min sulbi Ibrahim. Saka Nabi Ibrahim. Kuwi saka jalure saka Nabi Ismail. Saka jalure Nabi Ismail, mergo Nabi Ibrahim niku nabi sing dadi kekasih Gusti Allah, sing caket ning Gusti Allah. Diuji apa sabar. Ora kakean alok-alok, ora kakean komentar, ora bales elek. Sabare ra karo Nabi Ibrahim. Malah nek ana wong sing elek-elek Nabi Ibrahim ngene apik kok Gusti Allah itu nawe dhewe diece ra bales ece. Dilorone ati yo gandeng bales kelarake ati. Iku ra awake dhewe. Ning Nabi Ibrahim boten. Nabi Ibrahim dungane ning Gusti Allah nantabani fa innahu minni. Ya Allah, wong sing menut kula sing dhewe kula niku mati kula, niku kancane kula. Paman asoni fa innaka ghafurur. Wong sing durung kemarin kula, wong sing elek-elek kula kudu jenengan sepuro. Angel ra kudu. Wong sing larane atiku mesti tok dungoke. Wis ora masuk. Nek pengen dua anak wong sing saleh sing apik di antaranya wong ojo datang elek-elek wong. Ojo datang alok-alok karo wong. Lha niku sing dadi rahasiane napa? Nalikane kula jenengan sedaya salat mesti nyebut Nabi loro iki. Nabi Muhammad kaliyan Nabi Ibrahim. Kama baraka ala sayyidina Ibrahim. Barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Kama baraka ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Waktu niku kalau Nabi Ibrahim itu persasate bapake wong mukmin sak donya kabeh salah donya. Termasuk umat-umat Nabi Nuh. Kuwi di antarane Nabi Ibrahim didadekake kekasih Gusti Allah. Beda kan nabi-nabi liyane. Nabi liyane itu sabar-sabar dia. Sabar-sabar. Nabi Nuh sabar-sabar. Tapi sing dadekake wong sak alam dunia iki kabeh mek musnah mergo dene Nabi Nuh. Makanya Nabi Nuh disebut Adam Atsani. Adam sing nomor piro?
Di Nabi Nuh disebut Adam sing nomor 2 nalikane itu banjir. Mbok kira banjire cilik gedhe. Wong musnahkan wong sing selamat sing melu Nabi Nuh ning kapal niku. Dadi salah dunya iki ora liya ya saka jalur turunane umat-umat Nabi Nuh sing gelem melu Nabi Nuh sing gelem melu Nabi. Jadi diterpa banjir alam dunya iki sak gedhene ra karuan, jerone ra karuan. Lanake ngono kuwi jenenge kan kuwi ora gelem. Dadi sesuk awakmu delalah rada kuwi anak angel kandhane iso kuwi mergo kuwi awak-awak karo wong iki kok elek karo wong. Iki mergo ana iki dijak kabeh ora gelem mulih menek ning dhuwur gunung sing dhuwur ngono kuwi ternyata banjir iki mau yo ngeloke gunung nganti anake dhuwur. Lha iku nandhake apa? Kesabarane awake dhewe niku urung cukup dadekake kula jenengan sedaya iso dadi wong sing apik. Luwih apik melih napa nalikane awake dhewe iso njaga napa niki lisan. Hifdzul lisan. Lisane dijaga aja gawe ngelek-ngelek wong liya, aja gawe ngacak-ngacak wong liya. Raketan kuwi elek-elek tenan. Akan mulai balik kalau sampai akhir dari Nabi Man ayar atau hubungan bilang yamut kata yang walaupun itu nenek melakoni oleh melakoni dosa, juga walaupun itu dosa pernah sembahyang itu mau nalikan itu aja sering ngelek-ngelek itu orang bakal mati sak dunia ngelak malah yang mati nah, awal juga kasih melakoni ya anak tuh, bila anak-anak lulus melakoni ya. Makanya kadang mono cerita mono juga bayi api era karuan, bila kok ono tepuk pulang jedol yang bentuk era karuan, kelakuan orang belum ya, kelakuan jedol sak karo bayi, pokoknya itu aja kalau juga bayi karuan, tapi mereka kok mungkin sekalian bisa tapi ono saka jalur wong itu sing elek wong ora ono wong sing seneng dilelek niku manane piye wong elek rasa dilelek iki wis wong dosa ngono ki ora rasa dilelek dene wis disitan wis pisan ora usah diisin-isin ora usah dilelek dene wis Bismillahirrahmanirrahim wa Musa utawi Musa wa Musa utawi Musa iku naji nyelametake ingsun. Jadi Nabi Musa diselametake dening Gusti Allah. Sapa-sapa Fir'aun. Nabi Musa iki tapi wong Bani Israil tuh ingkar karo sapa Nabi Musa. Orang duwe eling. Bani Israil itu diselamatkan Nabi Musa sebab kekangan Fir'aun jadi budak untuk suwe ini 300 tahun. Itu jadi budak diselamatkan Nabi Musa lewat nganti belah laut ngoten iki. Ning dolali. Wong Bani Israil dolali bahwasane wong Bani Israil sing sakwise Nabi Musa iku iso urip mergo saka wong tuwane sing diselametkan Nabi Musa. Kok iso dolali ora duweling karo nek didiyanke dening Gusti Allah. Wa Muhammad utawi Nabi Muhammad iku sofi kekasih ingsun. Nanti pilihane Gusti Allah. Nabi Muhammad sing dadi pilihane Gusti Allah. Kalau dolan nyiptake ingsun guru bal mustaqi ing biro-biro atine wong-wong sing rindu sing berontok. Minuri saking cahaya ingsun. Saking muka ingsun. Allah Subhanahu wa taala nyiptake atine wong-wong sing duwe rasa mahabbah dumateng Allah. Iku ora liya minuri saka cahaya rahmat Gusti Allah. Saka cahaya seneng Gusti Allah. Orang yang berjauh nyiptake alam dunia ini wujud pertamanya napa rasa cinta. Wa nikmatiha lan nikmati kuluban mustaq bijalali kelawan keagungan Gusti. Nikmat sing diwenehke ora liya mergo keagungan Gusti Allah.
Lah babagan nikmat dunya wong elek wong apik diwenehi nikmat kabeh dening Gusti Inna waha akad dunia. Gusti Allah niku awet dunia iki liman yuhibbu wa man la yuhibbu. Mari wong sing disenengi lan wong sing ora disenengi. Jadi jenengan rasa kaget lho kae obat ora tau ngaji ora tau sembahyang. Kata sedekah ya kan yo mrono ngene. Poso yo sakarepe dhewe. Kok yo sugih ra kabeh. Lho iku mau ngerti. Gusti Allah niku awet babagan bodho dunya maring sing disenengi lan sing ora disenengi. Makane asmane Gusti Allah niku Ar-Rahman, Ar-Rahman iku welas asane ning dunya. Ning akhirat. Yo ora peduli derene iku iman to ora iman diulasi kabeh dening Gusti Allah. Diwenehi babagan Gusti kabeh dening Gusti Allah. Ora dibeda-bedake. Yo kok jenengan Surya kok ora apik ora sing beda-beda apa. Oh iki kancaku tak wahi, kowe ora kancaku ora tak wahi. Jangan sampai kita membatasi diri kita untuk melakukan kebaikan. Justru sama kecelakaan di wong ngono kuwi kowe takok sing melu Islam apa ora. Ya salah. Sakit loh. Ya wis Islam kuwi jakoki meneh. Organisasi ngomong. Pakai ngomong. Suwan ngene-ngene kok pakaian kesehatan ngono kuwi. Nek awake wong ngono kuwi yo takok kowe kancane sapa lho? Aku kira aku kira ora usah. Kakean perhitungan sing kadang mbatesi awake dhewe dadi nglakoni kabeh. Wong Gusti Allah ngapa mboten mbatesi kok. Sing taat yo diwenehi nikmat dunya, sing ora taat diwenehi nikmat dunya. Mboten nenten apa terus kula ya saya weruh. Sing taat isa entuk diji ambekan, sing ora taat berarti ambekane kon bayar. Nah sing taat terus berarti nikmate saya ditambah, saya dianehi, nah sing ora taat terus nikmate disuguhi. Mergo babagan dunya niku diwenehi kabeh dening Gusti Allah. Nek awake dhewe niku disenengi Gusti Allah kan mboten diwenehi kabeh Gusti Allah niku istidraj. Istidraj iku apa? Nikmate ketoke akeh ning asline dene jlungrungake nikmati jlungrungake wong kuwi saya doh ning Gusti. Kaya apa ceritane salah baik mulai sahabat Nabi, seragam jamaah, seragam ngaji. Baik jamaah, baik ngaji. Tapi delalah nganti jamaah itu bau. Maka jamaah itu pakaian ini kurang tok, pakaian dhuwur karo nisab iki genengan di bojone. Nah sing mangkat jamaah, salah banget jamaah kuwi bojone nek kok ora nggo apa. Kok pakaian loro kuwi tok. Jadi kok genengan anak bojone sampeyan jamaah salah ben ning mana ngono. Ngono kuwi nyuwun ning Kanjeng Nabi supaya didongake dadi wong sing Nabi padha ngendikan sapa reti fakirmu kuwi dadi awakmu luwih apik. Sapa reti fakirmu kuwi dadi awakmu luwih. Jadi kalau mulai taat yang pengiran punten, ya jadi ini kok harus mesti mengenai awal mesti nak janji nak era kan. Terus kalau nanti awal mesti janji ini nak era kan. Bedakan apa enggak? Karena kamu pengelangan sih seneng kalau itu nak janji ya nak era kan kan. Janji ini mesti awal-awal mau kayak mau nak janji nak era kan. Lalu kok nambah kan nanti ada pulau itu kok. Saya suka, mungkin saya sangat ni. Karena itu dimodali pada seluruh lanang karo wit. Ya saya tahu saya tambah tahun saya akan saya akan nambah. Ayo orang kober ngaji, orang kober jamaah, orang kober ni dan mungkin ngurusi apa? Waduh. Itu ngurusi waduh. Atau sampai ngati sakne semua dan ibu bau. Biro batang ulu. Terus kau mentok apa zakat. Biro zakat si saya udah ingin apa tamu? Kata boleh saya. Nah soalnya nanti itu di ceritake produksi salah lagi mabena jabale. Produksi ini nanti ngomong ngebai rong dan rong belum itu kuat produksi kan. Ya otomatis nak produksi akeh nak zakate berarti soyo. Ya kate soyo akeh. Yo mikir to. Zakate malah soyo akeh.
mikir wah ini orang zakat iki pemerasa. Ora gelem. Ora gelem apa zakat. Padahal zakat wis syariat Gusti. Zakat padha sing lagi mosok aku nonton waktu nanti semene akeh. Ora melu rumah kok jalu. Lalu muni apa? Zakat ku sing niku. Akhirnya ditakdir niku salah niku wong mati dalam keadaan orang tapi nanti ketika Nabi Tasya sugeng malah berdijaluk ya katanya rapor nanti gimana ini menurutku terus ngerti didongani Nabi wae nulis salah ciloko ngerti beritanya Nabi dulu itu tekanan salah bermek zakat ditarke ora gelem orang yang belum ngomong Nabi boten ngomong nganti mikirane Umar itu gelem ditakdir dengan Gusti Allah salah begitu nanti yang pemerintahan Jokowi hormatinya tradisi dan darurat beli penyakit semua yang aneh berguna beli penyakit apa? Berguna bocah tua fisiknya tua tapi kelakuan yang saya bayar tuh nakali itu itu tapi yang jadi makanya langsung tadi belum jadi yang memang sing ini ya nomor loro seperti kenalikannya kayak tipis kayak mobil ini bisa jadi yang mana orang beli HP itu bisa tidak bayar ngaji bayar jamaah bayar aku paling surga tutupnya beli HP paling kabeh ngaji itu ngaji jamaah iya jamaah tapi kadang lari orang kadang malah lari situ bayi ngaji biasanya ngangkat awal malah ngangkat paling jadi seperti itu orang tapi itu apa bidin menurutku ide musik isokut ide musik ini apa nggak nak ide aneh kan bingung seperti ide aneh itu malah jadi mah tidak mengelarang ngerti jajal akhirnya kata jadi apa sopor retik kali-kali bulan jasa itu uji makan negosi Allah itu sopor retik Gusti Allah tidak jadi pakai rewe jadi gue luwe terus saudara paling apik gue apa paling wakil ganjarnya nalikan itu pakai nalikan itu ragu apa menurut itu saudara paling apik Bismillahirrahmanirrahim baru jalan budaya kaki angkat di salam di sana sebagian ulama salam Abana wa hasbunya wa ibu akal barang wahyu Allah ila badi siddiqi narik sebagainya biro-biro wong-wong sing temen-temen annali sedune ku kedue ingsun sapa ibadan biro-biro kawula min ibadi kang tetep saking biro-biro kawula ingsun ibu kang padha seneng sapa ibadi jadi di antara kawula niku Gusti Allah niku ana kawula sing seneng mari Gusti Allah Laku bulan sedang yang sebelum yang ibadah otomatis nak wong seneng Gusti Allah itu dibalas seneng ruhi dengan Gusti Allah layas takuna lan padha rindu bronto kangen sapa ibad ilaya maring ingsun wasta bulan rindu bronto ingsun ilahi maring ibad nak wong sing lurus wae ora karuan ngono kuwi yo cepat Gusti Allah rindu menawa dalan cepat ketemu Gusti ini Gusti Allah ben nek wong iku ora bingungnya sithik ora pring ngono kuwi pring nak lurus nomo tetep di tapi nak pring kuwi yo real pokoknya orang bentuk era kawan dengan itu kebuatan orang bakal diketok dan gabuk tiba gawe tapi nak jangan juga bener tenang jadi orang nah kali sidik orang banyak sidik mengenai itu umumnya orang lanang juga kalau ngomong lanang kok orang kalau ngomong lanang gitu normal wong lanang ora wong wedok iki mesti rada yo wis normal kok menambil wong lanang. Malah wong lanang iki yo seneng perkara-perkara sing menantang agre. Nah, yo normal wong lanang kuwi ora apa-apa. Nek urusan banget nek malah pemenang urusan takut didasari nganggo napa ilmu wah bahaya banget.
bahaya mangko bahaya buat ngono niku ahli ibadah ning ora ono wil kuwi asa tingkat dulu alimun akbaru menjujal itu mutanasib bodoh ini digawe saja utawa wong bodoh sing ahli iki mergo apa kuwi mah turune wong alim itu apik dibandingke ngibadahi wong sing ora duweni mergo ibadah kudu didasari kanggo sing jenenge ilmu. Lho ilmu iku segalane ora iso kula dhewe memahami perkara tanpa ilmu. Boten saged kula dhewe memahami napa mawon tanpa ilmu. Lho ilmu iki luar biasa sing diajarke pertama dening Allah. Sing diparingi dening Gusti Allah ning Nabi Muhammad niku apa rupane? Kon ilmu kon belajar Iqra bismi rabbikal ladzi Iqra perintah Iqra. Orang makhluk orang diperintah Iqra belajar napa mboten? Bebas jenengan belajar napa. Bakat ilmu sosial monggo jenengan. Bakat ilmu politika monggo jenengan sinau. Bakat ilmu aku monggo sinau. Ora apa perintah kudu sinau. Sing penting kudu sinau. Kowe kudu belajar. Mergo ilmu iki kok kami untuk iki. Ya kadang kula yang saya terjebak ini belajar orang al-adab fawqal ilm. Al-adab fawqal ilm iki maknane adab iki ditempatkan di atas ilmu. Bukan adab ini lebih utama dari ilmu. Keliru nak kula yang saya ngerti. Fawqal itu apa to? Yang jujur manggone maknane apa adab iki ojo nanti sak sore lho kok jenenge men sinau ning adab wis sinau akhlak kuwi ra nganggo apa jenengan iso duwe tata krama sing apik duwe adab sing apik ora liya ki mergo saka apa nah memang adab niki luwe utama dibandingke ilmu mesti maknane ora al-adab kok ilmu tapi al-adab afdalu bahwa akbaru minal ilmu mansilati minal ilmu ya tapi itu didawake bahwasane adab iki luwih godane kudu luwih makane kan aku lagi al-adab nihayatul ilmi puncake wong sing ilmune temenan pinter iki ku mesti dene duwe tata krama duweni keliru nak kula ya saya kok pahami adab pilih utama yo keliru lho nak adab pilih utama nek ora duweni ilmu yo keliru ngoten nek sing kudu dipahami dene mau makane ana wong pinter kaya apa nak ora duweni adab yo ora ono ora gunane wong pinter kaya apa nak ora duweni adab ora ono gunane bahkan ngono kuwi kadang iso selamat wong sing ada PAT rakesan ora sampe kok pinter ngono kuwi yo selamat. Ngono kuwi dene tetep tidur. Wong liya iso segar mergo apa? Ada bidane apik, ada apik. Mergo niku mau hidayah ilmi al-adab. Puncak dari ilmu itu adalah adab. Bismillahirrahmanirrahim. Bayar guru aku keliling sapa ibad ni ing ingsun wa al-quru lan eling ingsun ing ibad wong do eling karo Gusti Allah manungsa do eling karo Gusti Allah bakal eling Bismillahirrahmanirrahim dan iki perintah Gusti Allah al-quru ni al-quru eling karo Gusti Allah bakal eling karo bayang dulu dalam kodok nang sapa ibad ilaiya nanti delok wayang dulu dalam kodok delok sapa ibad ilaiya maring ingsun wa dulu lan delok ingsun ilaiya maring ibad menenge Gusti Allah ing dalam urip awake dhewe itu wis dipenenge dening Gusti Allah fa'in hadzabta lamun miru utawa ngencengi utawa ngancer-nganceri siratori kohuming metode dalane utawa dalane ibad
Dalam hati kula nyusun niru, gelem ngancer-nganceri, gelem pas kaya apa sing dilakoni kawula ning Gusti Allah sing niki. Ahbab tu mongko seneng ingsun ka ing sira. Pengen disenengi Gusti Allah. Tirulah orang-orang yang dicintai oleh Allah. Ya niku wae. Kudune yuhibuni wa yuhibbu. Seneng ning Gusti Allah wa yastakuna ilayya wa astaku ilayhi. Wa yadhkuruni wa adhkuru. Wa yadhkuruna ilayya wa adhkuru. Ada pun mongko seneng ingsun ka ing sira. Wa in adilta nulil lakum bedani sira. Dan ati kok malah musuhi wong sing disenengi Gusti Allah. Kok awakmu malah nyepele karo wong sing disenengi Gusti Allah malah ora padha tore kaya ora padha sejake karo wong sing disenengi Gusti Allah. Anhum saking ibad miktu mongko bakal nyabut ingsun ka ing sira. Dalam arti nek mati ya dicabut Gusti Allah saya adoh sekolah itu. Nek tu mongko bakal nyabut ingsun ka ing sira. Jadi kadang-kadang makane ojo nganti kula nyanyi kok malah bedani apa sing diajarke guru-gurune wae bedani apa sing diajarke ulama mergo niku wau jalur mata randane awake dhewe saged niru Nabi Muhammad, saged niru Nabi Muhammad, saged pahami apa sing disedhawuhke Nabi Muhammad sing ning ngendi niku dadi awake dhewe bisa seneng dening Gusti. Bismillahirrahmanirrahim. Kala ngucap sapa batu salam ya Rabbi ke pangeran ingsun. Bangalan iku apa alamat utawi alamat ibadah. Ya Allah alamate wong-wong sing jenengan senengi niku pripun? Kala dawuh sapa Allah, yurahuna wa fikra sapa ibad abdullah ing kesasar. Jadi alamate niki yurahuna dolal binahari dalam waktu awal. Kama yurahi kaya layamot sapa arra'i wong sing ngamot. Sapa arra'i wong sing ngamot. Asafiku kang welas gunang lalu ing wedhuse rohi. Maknane napa yurahuna dolal iku apa? Dibayangno wong iki wong sing disenengi Gusti Allah iki napa tansah coba wae ora tumindak sing aniaya, ora tumindak sing menyesatkan, ora tumindak sing elek. Dibayangake ning kene kama yurahiroi asyafiku gunanahu. Kaya dene wong sing angon sing welas karo wedhus. Kaya dene awake dhewe niku angon awake. Kawe dhewe ora welas mbek awake ya sesuk bakal merpulih tompone sesuk ning akhirat. Otomatis nak wong ngakon iku mau welas mbek wedhuse, otomatis wedhuse selamat. Waya nauna lan padha ngrasa seneng sapa ra'i ila ghurubi syamsi maring surupe srengenge. Karena ya ilmu kaya oleh seneng sapa apa akto iku manuk ila wakri maring susohe kau. Jadi nak wayah bengi ngene iki wis mlebu bengi ngene iki bisa sih seneng mergo apa dibaratake kaya manuk sing balik ning suso. Nak ngene iki manuk balik ning suso. Eling maknane susohe apa eling nalikane kula nyentuh wengi ana wektu sing dijabahi dening Gusti Allah. Kuwi apa sulusal lain sepertiga malam yang jadi termasuk karena yatimutto iru ilah hati indal hurubi dalam nalikan suruh. Di nalikan suruh fokus ke awal dhewe ibadah dumateng Gusti Allah. Nalikane awan dijuga awake supaya ora tumindak maksiat. Faida janna nuling dalem nalikane matengi berarti ora padang. Ya iya. Peteng bahagia.
peteng jana itu maknanya perkara sing ora ketok. Makane berarti sing njero peteng kuwi dasare apa? Wong sing akale ora patek sehat, ora patek waras iki diarani mas. Itu mas. Jadi jana itu maknanya peteng, faida jana. Mulai dari nalikane peteng dalam arti ora ketok. Ing ra'i apa alaihi wa kudu wahtalatolan nyampur apa agulamu peteng dedep wahuri syaklan dibeber apa al-farusulah wanusibat lan dipasang apa al-asro kumpiro-piro angin khola betul. Enak banget. Wakolalan persepet. Nanti boleh buat sepi. Sopo puluh habibin saben-saben kasih habibin kelawan kekasih habib. Itu mesti. Kayak begini orang akan berduaan dengan orang yang dicintai. Bapak kita mengira ini karena putusan ini yo perubahan. Seperti soal mengalami agar bujurnya itu kan indah bujur yang mesti ngawasan. Nah, ini diistilahkan wakala tolong waktu riset al-farsu manusikan al-asraf wakola dulu habib di habibi. Nah, ini siapa nak bayar begini? Dikira mari Gusti Allah, dikira Gusti Allah mereka begini wayak dari nyawa itu nyegah nih kekasih nyawa itu. Maksudnya berarti secara mentah-mentah itu habibin dari film berarti cocok kalau dikasih. Ya bener. Nah, baik biasanya Gusti Allah bakal pilih. Nasibuhu mongko bakal agawe sapa sira kabeh. Nasibuhu mongko bakal netepi to agawe sapa sira kabeh ila ajami. Mari pira-pira delanane ibad. Waktu Rasul lan gawe lenek sapa sira kabeh ila wujudi maring arahe ibad. Contoh niku sing diajarake. Wana juru kan podo jaluk selamat saka ibad ing ingsun bikalane kelawan ngomongan ingsun. Wataman lan kula podo cepetan saka ibad ilaya maring ingsun bikin ami kelawan pira-pira nikmat ingsun. Cepetan maring nikmat Gusti Allah itu nopo bersyukur. Tidak bersyukur nalikane kula jenengan sedaya sakit nyondoli diri, insya Allah bakal jadi kekasih Gusti. Kekasih Gusti Allah otomatis jadi wali, langsung membuat jadi wali. Seneng ini Gusti Allah sanjaluke dicukupi, rasa jaluk harus dicukupi. Ini mau yang pertama coba awake, rasa awake sebab perbuatan maksiat. Nak bengi kowe nyaga oning Gusti Allah, nyaga oning Gusti Allah nak bengi. Kadang kula sing saya perlu wayah dalu ngoten niku kadang kudu iso tangi kudu meleh mengajar dari Gusti. Bismillahirrahmanirrahim. Lapen asar yen nuling dalem antarane wong sing jerit wabakin lan wong sing nangis. Lapennya muta'awwidin lan wong lan ing dalem antarane wong sing sambat-sambat. Wasakin lan wong sing kaman wae bainal kok ing dalem antarane wong sing ngadep bakal dengan wong sing lugu. Baina rabi'in lan ing dalem antarane wong sing rukuk wasa jenengan wong sing sujud. Bi'aini kelawan waspada itu dalam arti Gusti Allah kan sedaya. Jadi maknane bi'aini kelawan berupa waspada itu. Dalam arti kewaspadaan dengan dalam arti itu Gusti Allah itu mau ngerti segala ini kelawan ngerti
maya tahammaluna ora padha nanggung sapa ibad min ajali saking titi wong solution tapi sang ilang lawan ilmu sunna yastaquna ora padha wadul sapa ibad min hubbi saking seneng ingsun. Nah wong sing disenengi Gusti Allah kuwi syaratnya dene ora kakean sambat. Dene ora kakean nopo sambat. Ora kakean sambat, ora kakean ya sahger subuh. Jadi tansah sabar lan tansah Kalian yang sedaya saged ngamal iki insyaallah dadi kekasih Gusti Allah. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.